nalika mengko karep menapa Kanjeng? Panjen aku ndek karep yen sliramu tak bradari Taman Kaputren ana ing Majapahit. Mergo aku ngerti yen ora ketang apa kowe tadi kadang Sinuwun Prabu Hayamuruk dimen ngekes nganti tumekane pati mergo mikir kowe. Pikirke kelawan. Kaya ngono. Mula saka kuwi tinimbang mengkone Kang Masku kuwi temekaning situ, aku njaluk ilaning atimu. Balekke aku ning Majapahit. Kowe kepengin bali Majapahit. Tan kena bisa. Kowe ora bakal tak balik ning Majapahit. Panjen sengaja lan temoho karo kareping santiku antara Sadeng lan Majapahit. Akhirnya lagi nang peperangan dimen runtuh ing Majapahit. Perkara iki aku ora ngerti dodosleng perkara. Kene ngopo aku dadak dadi korbane? Panjen bener ora dhenek saing perkara. Kowe ora luput. Umpama aku gelem manunggal ning Majapahit kanthi syarat lan sarana, aku gelem. Syarat lan sarana? Iya. Apa syarat? Kowe gelem dadi bojoku. Aku kudu dadi garwa. Kaya mangkono dia. Penak tembungmu kelawan aku. Lagi wae aku ngerti. Bawaan mung kang kaya kuwi kene ngopo dadak aku tresnani kelawan. Yen panjenengan kowe ora gelem tresnani marang aku, ana ing papan kene ora ana pawongan sing bakal nulungi karo kowe. Kanthi kukut jagatku aku ora bakal bisa ngladeni karo kowe. Yen panjenengan kowe ora gelem ngladeni karo aku, kowe bakal rudo paripeksa. Najan to kepepet ing kahanan, aku ora bakal sagung lakon. Wong wadon rubyuk kedawaning pinjung menelung kabutan ning kene bakal prawoso. Paham? Ayo, buat. Sayo. Suwito. Jenengan Kang. Kalis ing sambi kula ayo ndak dereke kondur ing Praja Majapahit. Mangkaaken Kang. Gini. Tak sawang bocah kok desa. Menika leres Munggah pendopo ing Sadeng ana wigati apa? pun wanaken nami kula kudu mertani. Kudu mertan. Ngantos kula wani minggah wonten ing Pendapi Kabupaten Sadeng. Ngabiyantara wonten ngersa panjenengan. Iya. Kula badhe ndarma betaken gesang kula dhumateng panjenengan Kanjeng Adipati. Arep darmakake rogamu sautuhe. Menika leres kula badhe suwita wonten ngersa panjenengan. Pahit tambung sultop. Madhep lan mantep mitudalipun sesembahan. Tenan. Menika leres Ya bojomu. sanes Sanes Kanjeng. Nami kula Utari. Utari. Lho kok ora bojo ki piye gandengan esuk Nami sore. ketemu Rino. Dulur. Lur nggih. Lah kowe Utari perlu apa? Nunggal karep. Pengen swita. Suwita. Nggih Kanjeng. Kowe lak nyang desa nyambut gawe apa? Samu barang napa kemawon saged. Lah iya kulino gladen apa ora? Wah, kula nek Nak gladen pengpengan seneng dadi pinter. prajurit iso perang apa ora? Saged. Tenan. Injih. menika wani-wataning pendekar Kanjeng Adipati. Iki? Iki pendekar. Ya ngadeg kene tak delenge pawakane piye. Kan bicara Dipun nggih dhuwur. awake atos. Nggih, Atos niki dhuwur. sarpayu 10 niki. Padake kewan. Utari. Ji, Iya tak tampa. matur nuwun. Uga Bartani Inggih, tak tampa. Nanging aku dipejaluk. menapa sarananipun Kanjeng Adipati? Bedah Majapahit sago. Kula sagah. Tinggale. Pamit. Tarik. Ayo. Doro. Nggih kula. Wis bisa ngundurke Kadang Udyaswita. Banjur sapa sing bradat alang Kadang Udyaswita? Senopati Klabang ini saking Kabupaten Sadeng. Cetha saka Sadeng. Leres Bener Yai? Leres
pangandikanipun Kang Mas Untara. Nanging lak ora kelakon sira tetel kawanitane. Dereng Kang Mas. Ya wis. Entuk kabejan nyatane tanpa narangan sawijaba. Mula kudu hati-hati. Hei Utara, kowe aja enak lungguh ning pendopo. Ayo, metu ning jaba. Iki musuh Senopati ana ing Sadeng. Utara, kok suarane wanita kae? Nyuwun pangapunten, Bro. Piye, Nggih? Senopati saking Sadeng menika wanita. Hah? Cekap kula kang ngadep piro. Kula badhe nunggu. Ah, ditunggu nggih. Lah, manjene. Dadi kowe Senopati saka Sadeng. Rata silaki. Sapa kowe? Wani malang kadak ning tengah palagan. Aku garwane Kang Mas Untara. Garwani. Kowe nantang-nantang kelawan garwaku. Lho, yen kaya ngono kuwi kowe Retna Semeru. Pancen bener aku Retna Semeru. Retna Semeru. Kowe tak wani ngerti ya. Tenane mono aku bojone Kakang Utara. Mula kowe pisahno. Kowe golek wong lanang saliyane Kakang Utara. Tembungmu ki aja ngaya-wara. Aja ngaya-wara. Kasunyatan Kang Mas Untara ki garwaku. Lah kok kowe bisa ngaku-ngaku yen kowe iki bojone Kakang? Ning kowe luwih dhisik aku tinimbang kowe. Kowe aja ngaku-ngaku yen Kakang Utara kuwi bojomu. Lho. Kasunyatan Kang Mas Untara ki cuma ndok ana ing Kraton Majapahit. Aku putra saka Kraton Mendem Majapahit. kamulyan. Hah? Mendem donya. Mendem bondo. Edan wong wadon ya kowe kuwi. Mula kowe pisahno lawan Kakang Utara. Aku kudu pisah. Ya. Yen kowe ngluputke ki aja aku. Nanging Kang Mas Untara Ya. rikala ning Pendopo Agung dheweke ngaku yen durung duwe bojo. Aku ngluputno Kakang Utara. Sarene kowe wis tak wani ngerti, mula kowe pisahno. Pisah. Pancen ora kondang Lah yen kok- kowe durung ngoyok bojone liyan. Tembungmu kok aku ngoyok bojone liyan. Kowe wis tak wani ngerti ning yogene kowe isih mbacut duwe bojo karo Kakang Utara. Yen tak bacotke aku mau pisah kelawan Kang Mas Untara arep ngopo kowe? Kowe tetep ning kene adu arep kelawan aku. Oh, Kowe apa aku sing mati? Hah? aku kepengin ngerti sepiro. Ayo, maju. Sik, cukup dari ngopo iki. Ya, iki to Senopati Solo Sadeng. Menika sinten Kang Mas? Jare Senopati Sadeng. Panjenengan tepang menapa mboten? Aku Jih, babar pisan aku ora tepung karo bocah wadon. Coba disawang. Sopo tenane aku? Sopo? Loh, karo bojone ki lali lah ya. Bener nek kowe kuwi wong wis ora waras. Kowe bojoku ning biyen ning saiki rak kowe dudu bojoku. Aku wis duwe katresnan. Aku dadi putra mantu ning Ngopo Majapahit. ora Arda Semeru? dados Nek panjenengan aku ki tepang. bojone, Menika garwa panjenengan. Nanging Kang kuwi Mas. biyen aku wis ora tresno saiki karo si Bintari iki Retna Semeru. Dados rikala wonten Pendopo Agung panjenengan menika ngapusi kalian Kanjeng Rama. Ya pancen aku durung sanira. Sudi apa kula dadi garwa panjenengan? Semeru. Bintari. Bola balik iki mumpung. Aku pisah karo Semeru, njur karemu pengen bali dadi bojoku. mesti wae lah wong kowe ki bojoku kok. Sudi apa ora sudi aku karo. Kakang Utara! Kakang Utara! Jebul ngono to kowe kuwi. Dadi kae to bojomu to. Ngece ya kowe. Ora maido. Ngece karo aku. Ora ngece. Apa buktine? Kok kowe terus siul kaya ngono? Seneng atiku. Seneng. Iya. Apa sebabnya kowe ora seneng? Mergo bojomu wis ra gelem nampa karo kowe. Kowe weruh? Kowe gelem dadi Kowe bojoku. kuwi mau weruh yen Loh. Kakang Utara ora seneng aku. Aku ngerti Bintari. Kowe isih tresno karo Bintari? Lahir batin, Aku ndek penjaluk. apa penjalmu wate ing Jagatana, aku bakal mbudidaya Bintari. Laku kuwi ora njaluk apa-apa. Wong njaluk patine Kakang Utara. Patine Kakang Utara saka tanganmu.
Utara mati kowe gelem dadi bojoku. Heeh. Tak patenane Utara. Aku kepengin Kakang Kuda Muringgan. Apa kok bathukmu kok penek? Pusing aku. Ngelu. Heeh. Lah apa? Pancen bener kandamu kok Kakang. Piye? Ing tembe mburine aku bakal getun kedhuwung kuwi dadi kasunyatan. Kakang Untara wis duwe bojo. Saiki terus piye? Sampeyan isih tresno Seneng aku karo kowe. karo Retno Semeru, patenono Kakang Untara. Tak pateni ning sandalmu menehke aku ya. Iso saiki sandalan dumebyar. Kowe saiki songah lan songaran. Sakaremu anggonmu. Kowe kudu mati saka tangan. Nek aku wis mati, Bojomu kelakon dadi bojomu. biar ngopo? Kowe kudu mati saka tanganmu. Terus nek aku wis mati, Yen entuk mati aku entuk randamu bintang. padha bro ngalap randak. Ayo. Mati. Kakang Kuda Muringgan, Wis mati saka tanganku. Kakang Kuda Muringgan tok pateni. Wis mati. Dosa lupute apa? Mergo jare mbok boboti yen iso mateni aku, kanyatan ku saguh dadi bojone Muringgan. Pancen bener. Semono uga kowe. Mertane go mbok boboti supaya mateni aku. Nek aku wis mati kowe dadi bojone mertani ngono. ora tak silaki. Wong loro wis padha mati kabeh Iya, saka tanganku. kayak mau mati. Kowe sing mateni. Yo sing mateni. Kok tolong mateni? Hah? Jalaran dhewe dadi watu sandunganku. Gandeng kowe wis ngerti, kowe uga ngerti yen Sakarna wis temkaning pati saka tangane Utara. Njur karemu arep ngopo? Kowe kepengin dadi rondo sak lawase ngono apa? Aja kaya ngono to Kang Mas. Kok bisa tembokmu ngono, Kakang? Lho saiki mung kari kowe kabeh. Nek kepengin dadi rondo pisahno katresnanmu kabeh karo Sutara. Ning wondene sih kepengin omah-omah bebrayan lawan aku, yen bisa loro tak wayuh, aku ya isih kuat lan aku isih kuwagat. Loro kabeh. Tak wayuh. Kok wayu? Lah wong seminggu iki isine 7 dina. Kudu adil. Terus Sik to, kowe ya gelem diwayu. Lah piye jarene ora ana wong lanang liya, anane mong Kang Mas Kok Untara. diwayu ki loro lho. Kowe tak kandhani wong kowe iki anek wong sugih. sak karemu nek ora gelem tak wayuh ya ora apa-apa. Yen kowe mau diwayu ya wis tapeke dhewe. Dhewe ora Kok apa-apa. kok dhewe? Lah iya. Wong kowe iki jane sing bisa golek wong lanang kok. Aku wis kadung cinta mati kok. Ya wis nek ngono karepmu, mbah kono aku dibagi ya lah ora ya lah. Iya, Paton bener. aku semanding ning sisih. Apik yen ngono. Kowe uga kaya mangkono. Heeh Kang Mas. Kowe bali ana Majapahit tak ngrampungi gawe ngupadi Dringsi Lembu Gilang. Aduh, ngono. ngono sih. Ya wis nek urusan. Bojone! Sopo? Tepungake aku Untara. Ngoro. Senopati uga putra mantu ning Majapahit. Oh, Senopati Majapahit. Adipati Sadeng jeneng Lembu Gilang iki. Aku Lembu Gilang. Kowe kudu mati saka tangane Piro prajuritmu ayo tanding karo aku pengen mati. Utari, Tuh sampean iku lho, Kang. Ngapa? Lunga kok ora mulai-mulai. Si Tari. wong ati mati lho, Kang. Kira mesana karo si. Tari. Tari. Pripun? Jare kene ijeh kenyok. Nggih. Ijeh prawan kok. Dek bojo piye? Niki Kakang kula nggih niki tak Sedulur goleki. Utara iki. Nggih. Sing tak goleki. iki ki sapa? Bojoku Kang iki. Iki bojomu. Iya, Kang. Iki bojoku. Kowe ngimpi apa? Kowe ki ngimpi. Lho, aja ngono ale. Ya, kita kandhani. Aku wis tuwa di bojo enom. Ning adimu ora kepenak uripe. Iso tak ayomi dadi cah desa, dadi kare bupati. Ki mbok wengku dadi garwamu. Iya. Ya wis ora apa-apa ndak lilakke. Heeh. Mbok menawa pancen pinesti dadi jodohmu nanging Iya. ngene lho Kisanak Lembu Gilang. Heeh. Aku kajibah keng supaya ngerangket lawan kowe jalaran kowe mbalela ning Majapahit. Saiki mung kari kowe. Iya. Nek kowe pengen memungsuhan karo aku, ya saiki kowe tak rangket ning Majapahit. Lho, sik. Wah, aku IP-mu ora nggih. Oh iya Dik. Ayo. Aja, Kang. Kok aku Iya. dadi rondo ya kono Mbak Rangka. Iya Lho, Dik. Utara. Piye? Matur kesane sinuwun Ratu Brawijaya Majapahit. Yen aku dina sesuk bakal pisuanan. Asok gara pengareng-areng. Tenan? Langgeng anggonmu brand karo adikku, aku tak sowan ning Majapahit. Matur nuwun. Iya. Hati-hati